sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, wasilah kula sedaya pun aku dipun daku dados umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam injang wonten yaumil kiamah, amin ya rabbal alamin. Hadirin ingkang tansah kawula mulyakaken, yang sepisan Allah pinangkani sesulih saking sohibul bait sohibul hajah panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Bisri ugi bani Baitowi. Aturakan sugeng rawuh sugeng pinarak dumateng panjenengan sedaya, ahlan wa sahlan bin udurikum. Bapak Kyai Mak Bisri boten sanes menapa-menapa dumateng kerawuhan panjenengan sedaya menika, ana mung saged tetunggo jazakumullah ahsanal jazak. Mugi-mugi rawuhan Pak sedaya menika estu-estu
dipun serat dening Allah Subhanahu wa taala, dipun dadosaken amalan soleh ingkang ngremenaken benjang wonten yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin ingkang tansah ugi kawula mulyakaken, ugi mewakili saking sohibul hajah Bu Pilih wonten kirang langkungipun anggenipun nyambut panjenengan milai saking palenggahan pasugatan disambutan menopo kemawon wonten ingkang kirang meranani wonten penggalih panjenengan sedaya. Allah minangkani sesulipun ngaturaken agung ingsih samudra pangaksama dumateng panjenengan sedaya. Ugi Allah ugi minangkani pranoto adicara khosimul aukot wonten ing siang menika ingkang sepindah bagi ngaturaken rantaman adicara nipun ingkang sepisan nenggih pambuka ingkang omong kalih wawasan ayat-ayat suci Al-Quran ingkang angka tiga tahlil ingkang angka sekawan sambutan-sambutan ingkang angka gangsal wawasan manakib ingkang manakib Mbah Haji Bilal Qosim Hazau Jatahi ugi ingkang angka enam wawasan serokal ingkang angka pitu mau itu hasanah ingkang salah jengipun wawasan doa ingkang akhir nggih menika ramah tamah ugi panutup ingkang kanthi panutup ing adicara wonten ing siang menika. Mekaten menggah rantaman adicaranipun monggo kula wiwiti sareng-sareng adicara ing siang menika kanthi wawasan Ummul Quran. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholih wa sholihah wa ala manawa salafus sholih wa ala manawa man hadru fi hadhihi majlis hasil maqasidana bi jami hajatina hajatin hajat dunia hajat akhirah bi hati suratil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun kaaturaken wontene adicara angka kalih nun inggih wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Azim ingkang badhe kawawas dening akhina fiddin Mas Rizki Al-Hafid. Dumateng panjenenganipun Mas Rizki Al-Hafid wekdal saha panggenan kaaturaken.